Golek golek purut kembang. Oh. Iki kembangnya apa iki? Ini ki enak. Enak iku ngebut ae. Enak. Aja sembrono lho. Alhamdulillah. Setengah sak. Nggak kasih pangan wedhus. Kena ya. Iki kena enggak? Nanti masalah nyangking. Iki wit, iki wit. Oh, kembangnya, Bos. Kembang apa iki? Niki enak ta ora? Ngene lho carane. Carane ngono, dadi dawa. Nah, kipatno, Mas. Trit jancuk kakekane. Iki nah wit. Iki nah wit. Iki nah wit. Piyai sebet tret. Oke, bolo. Kembang. Banyak, Bos. Kiwit. Yo, kancanya wis entuk aki. Kiwit, ku loro wit. Kiwit ya. Kiwit dah. Dihancuk. Nah. Kok nawit. Kalau wit. Nah, kok nawit. Kau wit nawit. Ikut nawit. Cantiknya. Cantik. Wit. Cekel. Ngisari wit. Ngisari kilo. Sampingnya wit, kanan wit. Kiri wit. Maju. Golek kembang purut. Lumayan. Alhamdulillah. Minggu enggak blonjo. Gopo sih. Mosok ora entek. Walah kayak iki piye. Hah? Bawah toh, di bawah. Wah. Gemoy. Yo banyak, Bos. Alhamdulillah. Enak sih ngene iki lho, rodok ngene. Apik iku. Jamur wit. Alhamdulillah untuk jamur. Sentaline sih. Karep. Aku wis bebas. Wong edan kuwi bebas.
ngrusuk neng alas. Gigu. Beras karo purut. Catur, Mas Pur, Ngelumpuk kabeh. Sniper iki. jamur isu ya. Hmm. Contoh jamur ini sak iki. Oh, ngelumpuk kabeh, Lur. Iki ngopi sik iki lho. Mang ya bareng kusuk-kusuk Apa bakar jagung? Jamur. Kopi ya. Bima Hah? biasa. Lah biasanya tutup lah sing minggu ngalor iku tutup iki kulone iki lho. Taruh lori dalan iki lho. Iki kok budak be, ngene iki sore. Ya mbok iki isih